Jebol cer. Jebol. Oi, Di mana kau? apa nih, Cer? Aku di sini. Woi, Dewa. Aduh, bocah ya. Bringas baik. WC lo. WC. Batur kesandung cinta dan kesandung tunggak. Deleng-deleng bakal melayuku. Kayak Gatot Kaca bae mambe muncul. Maukah silakan. Sirakan hampir bae kalindes-ndas. Bukan nama Sira kalindes sira mencret. Potrang kerikil. Kwekul. Sira mau kerikil semuanya jelek gunduk aja kerikil. Bakal lungan aja sasa bae mangga. Minal aidin. Aduh, Apa wae? Panas. tangannya kayak bantal cilik, mel. Ya sira mau kasih kayak panas pinjik lah. Bukan lagi apa-apaan sih. Bapak anyar Arep nembang, boncel. Oh, arepan ngormati tuan rumah. Bapak hadiah ya. Iyalah. Kalau ibu hajah syariah. Betul. Ini lagu apa sih, Cel? Lagu yang dewek nasi beng badan. Badannya siapa? Ya reang kok sebentar nira. Lagu apa judulnya nasi beng badan? Iya nasi beng badan. Citakannya siapa? Citakan serabi. Singgawe kacel. Itu sudah lagu ya citakan. Bakal lagu citaan. Boncel gawe lagu regane ora sepira. Bisa nebak tuh sudah. Oh, bakal kayak diantara sederetan lagu-lagu Pandura. Nyata deh. Wong bodoh lagu laka sing pentura. Anak gak pantura. Di lagu-lagu Pandura, Ah, hintek senenge mung siji. paling pecak belut. Ora pecak belut, ora pecak lele. Rumah semanggen. Ora rumah semangin, ora rumah bengok. Mujair mundur. Ora mundur, ora parkir. Siapa lagunya? Menjangan asam. Bot. Lakanang lagu penjangan asem kok. Lagu sing lagi meletak. Meletak si kilidar penatus. WC lo. Anak gak lagu menjangan asem. Oh iya, menjangan maning. Duduk menjangan asem, jangan asem. Itulah. Bumi. Wah, ada berita penting. Penting apa? Wah, wadalim kulinis mobil sampai kepeng. Iya tahu ini gimana? Hah? Ini gede. Anak. Ini gede. Dan dermaga masang sawah. Ya juga kita nengok beli. Hah? Kayak. Kaitan apa? Jare wadalim keludes mobil. Wadalim kudu wadalim mewah syariah. Anu konon. Wadalim limentok kali wadai baju buang. Gua kan bak tambal. Buan. Jangan asam. Jangan asem. Ah, iya. Jelas bang. Joget yang rapi jangan ngundang rawan. Kerawanan. Iya, keperawanan. Kerawanan. Ya. Siap gerak. Sabrak dokter muka. Siap ya. Siap. Merine sekandang. Pas orang susu. Beli jangan asem anak merine. Ya. Siap ya. Siap. Merine sekandang. Mama hadiah aku senang lagu. Jangan asem kok. Iya. Iya terus Wan. Merine sekandang. Mama kubu senang lagu kun. Jangan asem kok. Iyalah. Anak merine. Merine sekandang. Pak Lurah gak senang lagu kun. Jangan asem. Iya. Iya. Merine sekandang. Wah, nendang pelanggaran kartu Tuan kuning. rumah seneng beli jangan asem. Seneng gitu loh. Nembang jangan asem merim dulu. Ya, mana-mana nih. Masa penyanyi kudu ditendang. Jangan asem merim dulu. Pak Lurah seneng jangan asem. Ya iya, saya baik saja nih. Jenek. Iya, tua-tua dosa, WC lo. Sikat. Merine sekandang. Pitike Ciputara. Asik. Tembelnya ke pating letek. Kecok bisa sih Bot. Gampang nendangnya. Sudah bisa-bisa jangan asem mana temblek ke priwe. Anak sejarah nih. Sejarahnya sekebone. Anak sejarah. Asal usule. Ibu Hajah Syariah kan nyetel ampi CD. Ya beli. Iya. Lagu jangan asam. Lagunya jangan asem. Lewat liwat. Terus? Suaranya nyaring kan. Ah. Merine sekandang.
pitike sing petarangan. Nah. Tipu, Apa tipu? mati lampu. Kabeh ngono. Ya sepeluru. Sepeluru ta sebedilan. Ya artinya kah? Seluruh. Iya, kau kepikiran. Merine sekandang pitike sepetarangan mana-mana priwe. Terus Ya di pepantas dewek bae tembelak kepating telek-tek. cocok pisan. Sajene be ya. Ya jene gua bakal bisa lagune baturku. Hadirin, kali ini Kewot akan coba dan mencoba Betul. mengecengahkan sebuah lagu Charling Cangcut Wes karya. masa bener taring cangcutku. Ari ngomong karo wong kampung repot. Tarling dangdut. Tarling Dangdut Nah, karya pribadi. betul. Dalam judulnya Randa Magal. Sing. Aye.
Assalamualaikum. Kembang ciciling kembu cilik wadah bangkong. Kembang ciciling kembu cilik wadah bangkong. Lanang wadon pada nongkrong Pakaji wis kaya bagong. Halo bos. Halo juga. Kembang suruh Jogja kapal darat dhuwur Mega. Kembang suruh Jogja kapal darat dhuwur Mega. Sing numpaki Bapak Tara kaji bohong kaya wong edan. Minal aidin wah. Wah baik. Ih enaknya joget ya. Sampai anak lagi apa sih nembang mau blenake kak? Alah aja maning suara musik suara tembang yang orang joget dah. Lagi mau jok tak mau kak. Suara belentung kan joget pun mah. Masa ningan las? Iya. Adrek aji gaorlok sembayang raya. Loh ya iwa warasi apa sih terus? Batur trawe dheweke ning sawah endang banyoni. Tekang sawah ning gubuk ngringkel bayaku. Ya wong lagi penastis. Penasti sapane. Adrek aji ka batur mabreng-breng munggah kaji. Maraning bendara. Bandara. Ya bandara. Sing bandara breng-breng marani rebia. Dewek mah beli. Mendek. Sing kene marani bandara tekang bandara numpak mobil maning. Marani merak. Tekang merak melenggok sakanila dadi gremo. Teles. Moyok lagi terus. Wis karu-karuan. Les. Ira kaningan mau ka joget enakan nembange ka. Dijoget di Kang Kaji kaya konon ya Kang. Atur nembangi aor. Aor apan beli urusan rea ka dheweke bayar bae. Kari nembang dagel kuno ya terus. Dagel dak kita negojogan bolet. Ai dadi bakate wong nembange samber enak. Kudu bayar Ya kok. bayar coy weruh beli Bapak Kaji weruh beli Mimi Kaji Syariah ning reak bayarku. Bayar. Pingana. Ya karuan ingan. Pingana Kang sampeane ora bayar. Ya Iya coba. lamun enak ya bayar hari benak mah ya maneman gak. Ya ku niku jalaman pengen ditembangi enak sampeane bayar Bro bayar. Bayar. Encang kaya ngapa nembangi. Banyak ingan. Pira las. Aya 10.000 be kebagian. Ku bagian Ala jangan yo kaji melarat ora gablek duit ora apa. sembarangan. Bocah. Iki mah duit malangka deres anane ku gabah. Kok masih dua gabah. Ya Allah duit gabah ke konon. Ya karo. Masih kari seton. Seton 20 kandek. Ora 10 kintal. beli. Si seton sepira. Seton joden, seton cerok. Kan mau gurak grabagan Kang. Ngapelane maning. Seton celuk. Ya wong langka kabeh gabai. Wong kaji jahat gen mah. Kok aja krunguan wong amene-menen doling liwet rabine ki doli masak. Ya remang. Aja masak jeman. Waya giliran beli masak dewek beli diundang. Aduh ngenes ya beli mangan. Ya tuku lengko. Awas bak arang nembang bali joget. Sampeane ari wong ora duwe duit mah wis menengah. Deles nembang sing kaya ngapa gak aja melu joget. Ora. Kone bati boleh enak bae dipoyoki terus. Sudah. Tabuan apa sih Tilil? Tilil Mama Haji Yaya anu bager. Iya kepengen nih ya. Pengenan apa wong jot-jotan iki. Biar ngat panggung ya Kang. Tilil Mimi Haji Syariah anu bager. Tilil para penonton sadaya. Wakaji bouk ditilil. Awalik. Wali karep beli aja ora bayar. Sampeane kan duduk panggungnya jot-jotan. Memang saking lumayanan. Oh sebletuk wong panggung orang jatoran jot. Nyetrum karo taram ada gampang nyetrumik wong taram. Lah janganan dadi kaji kok ora bener ora apa pengen dong bret. Lah wong. Ning ngendi?
rungtumku. Sepuluh. Bribin keteles. Ini trungtung. Tadi ketua dombret kata korbae. Wah. Dure apa las? Ya dulu apa anak buah ora payu. Saking beli pada bedakan bangor Iya takang. Sampai ada milih anak gue aku sing nom-nom, sing ayu-ayu. Pada balik Alah, kabeh. mau anak dulu dombret sing wis ari modare bae. Teles lah. Umur 70 80 tidak kenal. Pingan. Ya mana? Sing narik sundel bolong. Pingana sampean mah. Wong wis kari matine bae di dadak anak buah kon dadi dompret. Ya. Sampai sinari. Adog cilentong. Ai asa jagong. Kuring numpat akolong. Akolong anjing agonggong. Nginum dingin. Ji, pun kelenengan apa las? Si penyanyi kok si anak nginum dikit ya. Ya duduk kodone eneng. Biang inunge rasa jeruk di Kakang. Rasa jeruk mari seger. Iya. Penyanyi kulaka sing lagi core nginum dikit. Blagah. Wis sudah jadi penyanyi semono bae nginunge sing rarang ngono. Aduh. Kang Mas. Aduh. Oh. Direkan kok apa sih teles. Kuring tulungan. Ya. Aduh. Minum dingin. Wong edan, mandege kuyan ning lebah-lebahe kalas. Jong. Seger. Mula iku arep dibayari kuno apa nih kono. Kaya dengan arep dibayari ning Mimi Haja Syariah. Nginum apa sih? Arane nginum rasa jeruk. Rasa jeruk kanggo apa kono? Kanggo nyegerna wong sing lemes. Kok arep dibayari jeruk kok. Ya, Kok kabar nembange bener. matur kesuwun Mbah Haji. Iya duite glondongan. Tong tolang bapak Apa? kawinan nangka. Kewalik. Wali kapan lagu tong tolang, Dik? Ya tong-tolang enggak tong-tolang nangka kawinan bapak. Oh. Sirama tong-tolang bapak. Salah kuno. Ya sira sing nembang bauku kok. Enggak kamu nembak tong tolang nangka. Iya pun. Bener, kuwen wis dibayar. Oh. Iya, Bro. Terus Si mauku Ya ki mak teles mah tong-tolang bapak. salah. Ditotok priak. Teles sira otak majikan. Nutuk kiri atakan. Nutuk sampean. Kita piring raine mah Tong bodoh. tolang bapak. Tong tolang naka. Nangka tong tolang. Itu nginung bae temen si penyanyi kuyo. Serak kok ketingan kan. Gunane kanggo apa kuno? Kanggo seger wong sing teklok-teklok. Oh iya. Kurang energi. Lagi kan kurang lemes bae jelas. Langka energi nih jangan nambah energi. Energi. Jika mah pengen jaluk yakin. Ya yakin mah durung duit durung dupai bapak kaji ya. Mangsa ngaran duit di kamu kaji gak celamit. Sampean ada apa sih pengen? Ya nyicipi beli. Wong ana memangan koke raik. Wayang segeret kono. Ora mikir tuku dewek tak priwek. Ya tutup. Benana nyicip nyicip. Catiri Ya lagi tutup. sampai malah orang icipe. Aja main dia kereang dia bocah cilik pegang rina. Yang ya dateles wong maningan. Iya. Serok pe benana. Ora tuh payah majikan kan dupai ngringik bocah mah ya. Ya mulai. Yang bocah kiyen. Wong arep memangan kuriput bae. Ya Allah rasanya apa, Kang? Rasa asin. Ci. Asin dari kamamangan pindang. Allah ya beli wesu maning kono sore ini. Pindang emas ora wesu. Canggal sing rada kentel kakana. Oh wis dipaikeun masih jaluk bae. Ya mangsa kok dicedulitan. Amper kerasa manis ya ngan les. Jawas kiwa. Iya. Baka maning-maning kutul bako sipai ku saja jaluk maning. Ya ora. Ya ora kono. Aja bribin bawon bingung. Ya ora rak isi bapak kaji Eh, ini. ya Jika mah karya apa-apa ora kena diomong iku tua-tua gak. Iya dengan bener. Kan
Anak bakal wis Pak ya wis. Ya wis masa jaluk katoli. Anu nama bener kan Kang bakal wis wajib jaluk mangkales ya. Isin Bapak Haji. Nengan bro, kakek. Bro, sampai aneh nyadong. Kaki. Enak kan? Manis seger. Enak apane wong mancing cungur. Jadi kamar, gelek-gelek di kono, aku malah. Sampean mayon osin dengake wani temenan. Mujur ku konon. Pada merojol habis lah. Ya merojol wong tangane tangan pada. Jangan digelang kembek kaya siraku kono. Jarang masing duwe idi. Ya orang gak ora apa-apa maju. Ora apa-apa ngales bruk langgengaken. Oh sing akeh wiji lihat kono. Iya. Ya oh. Wong jaluk neraik bae. Dilempar semua. Ayo gablek iki. Sampai jeruk jengking iku. Jeruk yang jengking maning. Ai pokok terang jeruk. Dasar gelesku tenges. Hari jaluk nih sampean blol ya Kang. Dibalangaken mesti. Awas sira. Awas, engko sampean tenang. Pokoknya tekaning omahe Bapak Haji Yahya. Tunggu sakrat makono. Sakrat aja dibagi hideles malos. Jember kono. Sampai ana gak osi lumayanan pisan maning. Mulane bujange kaya konon bae sampean manurut bae. Permainaken ku. Ya ora apa kemah. Isin Kang. Mandan apa jare Mimi Haja Syariah. Iki kajar lakine gambret. Semenon tuatan jare Osi jek manganan kaya konon-konon bae jejaluk karo bujang. Kuat tuku ga. Jari yang mawani sote apa kemah pawongan dewek sih. Ya mung bae mah bujang sampean mak kaya konon. Iyang lagi awan sugui papa dakim siapa gaya cinta bayar mau. Kang. Kula ki sing sebenarnya mah Kang rasa iri karo Mimi Haja Syariah. Karo Bapak Haji Yahya. Coba entas ngeria-ria anake. Barang kula selama rumah tangga karo sampean hampir 20 tahun. Kula ku diarani kula sing gabuk ya kula karo laki bengen pernah dua keturunan. Cuma ninggal. Apa sampean sih? Gabuk mati. Ya sabar baik kok kindur supaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kayak suara Dina. Punten. Mangga. Kok di dalam. Coba bukan Kang, bukan. Mancing ikut kita na bocah kok kono. Mancing lah. Mancing no. Tadi kami gatora kena dipung. Oh kita kayak lurus sarapan dikit. Kita kucara dewek maar perundingan pengen dua keturunan. Embu ngadopsi, embu apa Kang? Kari-kariana tamu. Mangga nok. Mene mancing mene. Sing punten mau musek nok. Turun mek mikrofonang badan cici. Ya Allah. Arep sapa? Bocah kesiwani ae. Tapi bocah ki arepan mendi ya. Anggur-anggur bengi kelayaban. Toli sing aran wong tuane ku ngumbar bae ta. Nok. Iya, Bu. Kok dingin. Senoki bocah ndi? Sedurung kira sorene nak kira sikit bahaya Larangan ndi? Kula sing larangan celeng, Bu. Oh, sing Indramayu. Iya. Bokat larangan brebas. Aduh. Kaget nok. Sing sebenarnya ibuku kaget. Bisa nih langsung tutup poin langsung nakoni sirah. Mikir sorene mikir. Jagat ki bengi. Dipikir anggar bae. Senokan wong wadon, toli wong ayu. Kemungkinan sirah ki masih gadis sebab bisa ketenger ning wajahe. Iya, Bu. Kula aku mene-mene Bu. Arep golati mama. Hah? Meleti mama. Dipikir anggar bae ora rumah. Kula aku lagi golati bapaknya kula. Ya Allah. Jadi sira lagi kok nanti bapak nira. Iya, Bu. Aduh sing larangan tak amene Bu.
karo bapak nirane. Ya mantake mabu. Kula kudu nunggu Bisa masing pedokan batu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Batu cilik pangasahan Kurang ajar temen ya. Sing jadi bapakne kok. Nok, ya sebenarnya mas nokku. Mbu nguleti mama. Aja tekan ning omahe ibu, tekan ning bala desa. Takon karo Bapak Kuwu atau Bapak Ulis. Senope bapakne arane sapa? Ya jadi dewek mabu. Kula kumene ku arepan takon ning ibu. Kok takone ning ibu sih? Iya. Pengen takon. Bener beli. Yen ki umahe ibu gambreng. Ibu gambreng? Iya. Karo kiri gambar waktu Welan pisan kaya kan Mau ditakoni arep ngoleti bapakne. Kok takone ngolatine omah ibu gambreng? Nok, bakal sing aran ibu gambreng. Memang bener yakin omahe. Sing aran ibu gambreng yakin tak wonge. Ibu Lahir cinta penimbat ibu gambreng ya. Terus Berarti bener kan umahe bapak kaji book ya bu? bakal bapak Aji Book ya lakine ibu. Maksudnya apa? Oh berarti bener mungkin umahe bapak kaji book ibu Iya, gambreng. lakine ibu. Bu, kenalakan kula bu. Kula arane Takkan Iis. kali memaya Kula ku anaknya bapak kaji Kaya book. kedar ning pikiran Apa? Anaknya bapak Kaji Book, Ya bu. Sira anaknya lakine kita. Ini. Bocah ini benar-benar arep ngoleti masalah. Apa memang sengaja arep berantakan rumah tanggane kita? Senajan kita beli dua anak, orang dua keturunan, tapi kita beli arep gampang percaya. Walaupun kita pengen dua anak. Hei, siapa Sira? Kula arane Iis bu. Iis, Sira aja macem-macem, aja aku ya. Bakal sing aran bohong, sing aran Kaji bohong ini kita. Rumah tangga karo kita 19 tahun. Durung pernah diparingi dua keturunan. Kok Sira tiba-tiba teka-teka ngaku-ngaku anaknya bohong? Hah? Kula ku wani sumpah ning ibu. Kula ku ora lagi bohong ibu. Kula ku ora lagi ngaku-ngaku. Kula ku bener emang asli anaknya bapak kaji bohong. Kaya karton Wis ajak aken rundang-runding. Ajak aken cangkem. Pokoknya kita beli garap terbang haru. Beli garap bakal ketipu nih ngomongannya Sira. Mampus. Nyikir. Semana gak mantok. Gak balik mana gak balik. Gak balik mana gak balik. Kok. Bukan kejungkel siapa bocah ini? Kurang ajar Itu bocah. kaya karton Kaya kebaya Kaya kebaya Bocah ki memang sengaja garap nipu garap bebodoh ulang. Oh, Anggur-anggur teka-teka ngaku-ngaku kita kejebu. iya. Teka mene sote arep ngoleti bapak. Oh, Kita kojek arep ngoleti mama. Sing asli aja kita kejek anaknya bapak Aji Book. wah. Ceromo beli. Murek sing ngepange Awas jamaah cengin mah. Ake wong aku madak mah. Justru nih kono Kang. Ya. Senajan kula sing dicita-cita akan pengen dua keturunan. Ya. Tapi bakal caranya kayak konon anak bocah nggur-nggur aku anaknya sampean. Iya. Kula beli terima. Diusir. Kaya karton Urusan Kaya yang mampus. mikir. Wih, Kula gampang emosi ya. Kula dua darah tinggi. Cok betul. jor. Ceromo. Beri. Sira bocah siki Kula asli sing larangan celeng pak. sing larangan celeng ono. Iya. Mane wong Kudu anak maksud lan tujuan teka mereka arpan sira. Ora bakal Tujuannya kula lagi golati bapaknya kula pak. Ngolati bapak. Iya. Siapa bapak nira? Bapaknya kula arane bapak Bouk. Ya. Cuman ku jare Mimi sekian wis dadi kaji. Ah.
Jadi arane kaji bou. Oh, jari Mimi Nira ini siapa? Mimi kula arane Aci Herawati, Pak. Aci Herawati, sing larangan. Si arane siapa? Kula arane Iis, Pak. Iis. Masih dua bapak dua belis ya? Dua, Pak. Siapa? Bapak dene kula arane Bapak Gayor. Astagfirullahaladzim. Sirak itu tadi durung weruh ning ngarane Bapak Nira si kaji book bonge durung weruh. Durung weruh, Pak. Ki terus terang bae nok ya. Ki riang arep kamu karo sirak. Bakas ning sejero umakin langkah loro langkah telu. Sing aran kaji book ki wongi. Jadi sampean sing arane Bapak Kaji Bou. Ya. Ya Allah, Mak. Ya Muhammad Rasulullah. Mama kora melas temen ngis karo Mimi sih, Ma. Iya ya Is ku salah apa dosa apa nih Mama ninggalaken nih sampai bisus kerja semene, Ma. Sampai sira wis gede kayak kene ya nok la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mama beli Aduh iya. Sampai pun lagi apa sih? Hah? Harapan metu banyu mata beli sida. Genang apa? Hah? Yang ngenes sira iki ndeleng bocah kini gambreng. Oh, jadi diperintah ning kula ka bocah wadon kongun kon kagak makat. Lagi ditangisi, hah? Wis makene mbeng terus terang bae ya godong pace blak-blakan. Makene terus terang ki bocah kini sing aran Iis bocah larangan. Anake Aci Erawati yakunku Rabi Riang sing arane Aci Erawati sing larangan kubreng. Rabi Reang. Ya. Oh, jadi maksudnya sampean sedurung kawin karo kula, Ya. kawin karo wong larangan. Kawin karo wong larangan ki ninggalaken bocah sing awi cemene kini. Iya, bocah artine sing awit bocah umur setahun kono taram bareng Riang tak tinggal karena Riang ki rumah tangga karo mbok kinki beli ketemu usahane breng. Jadi maksudnya sampean kinki asli anaknya sampean. Asli pengen berujak ini nguleti Riang kini jari mbok sok mrene kok. Kok kenang apa sampean beli terang-terangan singkang yang bawa dua keturunanku? Ya bokat beli diterima ning sirane pengen mah. Bener. Iya. Tapi karo wong tuane sampean wis ora duwe hubungan apa-apa kan? Ya sing darani hubungan priwene wong 19 tahun dia tak tinggal Riang. Bagus. Ya. Kula ngomong karo sampean. Gelem kula nrima ning anake sampean. Ya. Tapi sampean karo emboke bocah kuwen putus. Iya wis putus sing pengen gabreng wis beli. Ya maksudnya aja elingan maning pit. Ya wis mari yang wis aduh anonim ya istilahnya aku tangi nok tangi senok mimi masih urip. Masih takon mimine bae. Ya takon atur wong takon kok si piye. Siapa weruh? Masih urip pengen mah. Nok. Jadi sira benar arane Iis. Iya, Mi. Benar mbok kira masih urip. Masih, Mi. Sira sengaja arep ketemu karo Bapak Nira apa ana tujuan sejen? Iya, Mi. Simpan Mimi aja khawatir karo Mama. Iis ku mene-mene aku beli dua tujuan arep rusak rumah tangga Mama karo Mimi. Iya priwe nok priwe. Iis ku mene-mene aku dua tujuan dewek, Mi. Apa maksudnya? Mi. Iis ku mene-mene aku harapan jaluk wali ning Mama. Ini Iis ku harapan anak sing lamar. Harapan sing lamar. Iya, Ma. Arep ayu laki snoke. Aduh, anak kaya gede lah ya. Pera kok anak arep ana sing ngawin. Iya ya nok aduh. Oh, jadi senok tujuannya kayak konon. Beli arep nggawa Bapak Nira balik mana temokna bari mbok ira. Ora, Mi. Iis karo Mimi gak wis ikhlas yen Mama wis kawinan maning ke. Iis. Ya nugane kayak konon. Mimi demening Bapak Nira kudu nrima ning sira sebagai anaknya. Amun sira tujuannya kayak konon. Mimi nrima nok. Memang bener bakal wong wadon. Bakal rumah tangga kudu diwaleni sing sejati. Iya. Apa maning Bapak Nira masih urip? Sekian sira beli sia-sia adu-adu sing larangan tekamene ngolati wali sing sejati. Ya. Alhamdulillah sira ketemu karo Bapak Nira. Berarti kian sing diarani ngolet
wali sejati. Ayo, Ayo, Nok. Ayo, mengarang. makan larangan. Mengingat keterbatasan waktu.